Aku seneng bengi ki oleh tanggapan ditanggap wong tulung kajate syukuran. Bayar aku engko sak pirang-pirang menesuk kenek tak gawe bayar cicilan. Panjen utange bojoku sak bajek. Wong tiba ngeblak rondo tulung wokonge ronge blak. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Desa dolor saka tembung sedekah gak ana batal karami mung kowe desa supaya dosane di ngapura sengko senajan kula dhewe Pak Bu ya melok-melok ndongakno muga-muga masyarakat tulung kabeh uripe ayo padha eling dulur tuture wong tuwa mula saben taun ayo sedekah desa bancai awake dhewe ya bancai bumi desa cek diparingi slamet karo sing kuwasa sedekah desa Pak monggo sedekah desa cuma tatanan agama ojo dilalek jika diarani musyrik mung duwe agama nek pinuju sampeyan bancaan donga nang Gusti Allah sebab Gusti Allah dulur sing maha kuwasa sing gawe bumi langit kelawan menungso mula dulur tolong ayo bareng-bareng gedonga muga-muga sedekah desa iki dibarokahi Gusti Allah
Allahumma alhamdulillah kula sampeyan tanggap Pak Bu atas nama konco-konco Budi Wijaya ya melok-melok ndongakno muga-muga dulur-dulur tulung sakwise mbancaki desane kabeh diparingi seger waras diparingi slamet kabeh diparingi panjang umur. Alhamdulillah ana sing ngarani syukuran, ana sing ngarani sedekah bumi. Betul, sedekah bumi. Anjen teng Quran iku diterangaken, anfiqu min thayyibati makasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardi. He wong tulung, sedekahno rejeki sing tak wenehi. Ning ojo lali apa-apa sing tak tokno teko bumi. Mulane dijenengno sedekah bumi. Nggih, matur nuwun alhamdulillah. Barakallahu laka fi ahlika wa malika wa zajaka khairan. Ana sing ngarani syukuran, betul. Wong tulung bengi iki mensyukuri nikmat Allah. Kata Allah la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Nek wong tulung sregep bersyukur karo Gusti Allah mongko bakal ditambah rezekine, ditambah nikmate karo Gusti Allah. Allahumma alhamdulillah. Nek ngono aja lali, ayo bareng-bareng syukur kepada Allah. Saya tidak sama dengan yang lain. Alal kafi sholatullah salamullah bimuyidini kholisna minal balwai ya Allah alal kafi sholatullah ala sabi salamullah bimuyidini kholisna minal balwa ya Allah. Ojo podo seneng lamun munda-munda dadine ketun urip ojo podo gemrungsung pungkasane pikiramu bingung kok sing sare lan sing sabar mure sembarangmu jembar urip ojo padha grusah grusu munda ketun tembe mburimu alal kafi sholatullah ala sabi salamullah bimuyidini kholisna
rada ilingo aja sira ngumbar nafsu angkara aja dumeh sira saiki kuwasa entenono hukumane Gusti Allah hati-hati menungso ayo hati-hati eling-eling aja sampe lali wong-wong cilik iki dungane mandi sapa sing korupsi pasti hancur ketimbang korupsi alon-alon waton ate lakon gremet sing penting sampeyan slamet ati mantep imanmu kudu sing sejek hasil mata ketemu lamun lulus ujianmu dulur-dulur ayo padha syukur marang Gusti Pangeran kang maha luhur nikmat Allah mring kita ra kena diukur ayo padha syukur rezekimu ben tambah syukur amin Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah ngidung wis pegel. Gak ana dagelan segendeng iki sing metu. Biasa dagelan gendeng iki metu njaluk digendingi. Menyang Jombang mampir nang Sengon lemah geneng akeh wedine nek sambang kiri mo ingon nek seneng apa mestine esuk nakir sore nakir sing ditakir godhong poloso esuk mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa dari mana datangnya lintang dari sawah bekali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati dong tak dong ding dong dang dong ding dong tak dong ding dong tak tok perut tak dong ding dong dang kuntet koplak dang dong ding dang ding dang ding ding dang ding dang ding tung gentak gentung pret gak duwe isin amit-amit diguyu arek cilik-cilik kok gak isin Lah apa? gak ditabuhi ambek panjake kok joget Lah sing rumangsamu aku joget iku gendeng. lah ngene iki yo joget Ala apa nggo tulung kene dinggone joget iku. lha ngene iki joget Mas Ora joget Ogak. lah lapo ngono iku Engko ndelek dhuwit jagane njukuk sembako menesuk kok. ya Allah kuntet Lah apa? jupuk sembako kok jagakno nek mun joget Lah nggih temu rumangsamu aku joget iki siji ya mumpung adoma. lho lah nek omah apa Ya sukan maratuwa goblok. lah lapo kok sungkan maratuwa Wong aku ngene tek maratuwa delokne bapakmu sampel. lokno dhewe apa Ya wis talono gate kok mbok kongkon. ya apa Maratuwa karo duga ambek mantu. heeh Gak ngrumangsani 20 taun aku sing ngingoni. ya kayane wong gendeng Ya kayane wong gendeng iki. koplak nyene maratuwamu iku Oh kok ayu tak gendak dhewe kok ngelek. maratuwa kok digendak dhewe Lumayan goblok gawe gantian ambek bojoku. ya Allah Gusti tat kuntet wong maratuwamu ya bungkuk ngono kok Masih maratuwaku bongko, maratuwamu tambah petot. ya maratuwamu iku bungkuk Awakmu petot. maratuwamu bungkuk
On petot. Bungkuk. Petot. Bungkuk. Petot. Bungkuk, bungkuk. Bungkuk. Lah. Kon gupu ae. Kon tak kandhani. Temenan nggo kene iki gak usah kakek ngomong kakek cerita. Iya. Dagelan iku aja kakean cocot. Lho. Lah nek gak kakan cocot ya gak dibayar. Kon masih ceramahmu kok dimanggo kene iki ya akeh lahar. Apa? Lahar. Langgar musala masjid sak bajek kabeh ngerti. Lah opo lho kon wong sampene kae kok tuturi disodok wong nyonyor kon aku gak nulungi. Tet, aku gak nuturi, aku cuma ndongakno, Tet. Iya, tapi awakmu ya muka dima. Lho ya iya sih, wong Islam karo wong Islam dulure. Lah ya mesti ae. Timbang kon geblas gak pecus. Apa? Nampa bayaran, mangan segone wong tulung. Lah iya. Gak melok ndongakno, ngaji gak iso, mantune mudin kok koplak. Lho, kan nemu 1000 lho. Wong dongane ku nek didudu-duduno nang kepantesan raimu ngono aku. Lah terus ndonga iku sing apik batin. Muga-muga wong tulung iki kabeh rejekine sing akeh, seger waras tapi aja muno. gak le ngomong. Muno iku nek gak cocok, gak disenengi tangga. Tapi nek dibatin hanya Gusti Allah sing ngerti ngono lho goblok. Ya wis, Tet, nek ngono tak tambahane saithik. Tambahi apa? Wong tulung kabeh. Wong aku ya dikeki mangan, dikeki dhuwit, dikeki bayaran, dikeki rokok. Ya. Tak dongakno kabeh muga-muga nang iso tindak tanah suci. Ora ngono. Kon yo tak dongakno. Iya. Kon yo muga-muga sumben iso tindak nang tanah longsor. Enak aku nguruke awakmu ngono ah. Lah wong kon tak dongakno nang tanah suci ya percuma. Wong kon mantune mudin yo gak pecus ngaji, gak tau sapa musala. Lah ya nuwun 1000 lho, Dut. Kon aja kate ngomongno sing ngene iku. Kabeh menungso iso. Aku sakjane rene iki isin. Isine? Ya isin ambek boloku. Lho, ndek bolo nek kene kok. Lah boloku lho kok kene akeh. Iya ta, Det? Masalah sing tandang gawe nggo pawon lho diadene mak kabeh. Mosok nek? Ya iya sing adangi sapa rumahmu? Adik makmu. Adik mak. Sopo, Det? Ayo Suparti kuwi apa gitu. Suparti adene mak. Mosok kok didulur nek kene. Andane adene mak, Suparti marung tak lirik maneh sing bagian kora-kora ya adene mak maneh. Lho iya ta, Det? Iya. Sing bagian kora-kora. Kora-kora adene mak. Sopo, Det? Ah Siani kuwi apa? Siani. Ni Siani. Lah iya Siani, mari ngono kok jangan sop. Bagian kedole sego ngene-ngene. Iya. Iki ya adikne mak. Iku. Iya, ben dalem-dalem titik mang rumah samu sapa dene mak. Sopo, Det? Darwanti umahe apa? Kau wabeng lumpuh kok kene. Ya Allah, boloku kok soro-soro kabeh. Lah ya, Det. Mari ngono sing rada seger awake. Etol. Iku adene mak sing ragil kon. Ya dulurmu. Dulur. Berarti bebek lho. Bebek. Sing rada lemu? Iya. Sopo, Det? Ayo Jona iku ya apa? Minggat ta, Det. Kok kono, mlebu kono. Nang ngene bebekmu kok. Masih kenapa sih? Kok bebekmu kok borongan kok. Andani, ya nuwun 1000. Ora ngetowe kok, Dut. Oh, ketekor. Wong loro iku lho, oleh royokan kora-kora. Nggo iringane ana tas kresek ireng loro kok tak kandhani. Gawe apa? Gawe wong lumpune wakarene wong mangan jar. Tetet malah diguyu wong tetet kok. Ya gak ngono ajane iya. Temenan. Dikerwek bebekmu temen. Ngenge ono aku sing apa do duwene kucing Tut. Aja ngono ta lah. Apa? Iku buka wadine bebek. Lah, gak buka ancene boloku iku nek dijak sedekah dusun awakah. Sregep ya. Iki wis gak ate njaluk bayaran. Iya. Dulur sakmono kae gak ate njaluk bayaran. Oh, lha apa? Kabeh wong papat gak ate njaluk bayaran. Mosok, Net? Dikongkon ngirim go rekeninge dhewe-dhewe. Iku jenenge ya njaluk bayaran, Tet. Wah, Suparti sing adang. Temen nek adang kan sak blek 10 kilo. 10 kilo. 10 kilo. Ngono lho gak didang kabeh, didang 9 kilo. Lah sing sak kilo? Sing sak kilo disingitno. Lah apa? Didol. Ge apa? Kayak tuku pulsa lho. Kayak tuku paketan. Lambemu.
Tet, Apa? wis ayo menghibur dulur kene, Tet. Iya. Ya karo nyanyi-nyanyi tak ngedung-ngedung. Ya, tak lambare nyanyi titik ae. Iya. Engko mari nyanyi wong loro cek ketok pantes nek iki ludruk. Wong-wong cek ero suaramu, Tet. Iya. Wong-wong kene mang wis ero suaraku. Iya. Karek saiki awakmu nyanyi yo ngedungo. Ya nek iso ya selawatan. Soale suarane awakmu ku enak. Wong kene cek ero suaramu. Wong kene cek ngerti nek awakmu iso nyanyi. Nyanyi sing penak, cek kena dirungokno kuping. Nang lagi. Nyatat ae. Gak sida ya. Kon iku tak tuturi cek gak keliru. Kau bagaikan rawana Akbar. La ilaha illallah. Lah kon niku nyanyi kok gancok kadan subuh iki lho kon niku. Lah iya, lah kon go putarke mae. Kok gancok kadan subuh kon niku lho. Allah. Tahu bulat. Wis repot musuh dagelan gendeng. Kon gupu ae. Ayo nyanyi sing rada sehat no, Det. Cek rada keringetan. Oke. Iya. Ayo. Disco Deso. 1, 2, 3, 4. Ya Allah, rek. Dagelan rambuté kaya ngene. Luala, lho ndase dipangan uler. Anggenmu garbis adasku iki. Gak ngono iki rambut tak susuhe manuk manyar iki. Sisae buah naga goblok. Oh, ulangi. Guyu. Gak eling nek mending ku bayar bang rebu. Mesti iling kok bayar syariah. Saiki guyu kawekel. Sing meteng kebuken wetengmu sing gak niru kuntet. Ya niru aku ya ganteng, Bro. Alah ganteng opo? Dasaran. Potongane kaya Bojoku tak ingati titik, gak gelem ta ta. gak gelem apane. Ayo, dadi. Lanjut. 1, 2, 3, 4. Kula nuwun, monggo. Dayoe teko. baleno maneh. Dibalekno sih. Lah dayo teko iku bedhug-bedhug balen. Lagune ngene lho. Kula nuwun monggo dayoe teko. Beberno kloso ngono lho. Beberno kloso. Lho. Klosone bedah. Ganti terpal. Aduh. Klosone bedah diganti terpal. Klosone bedah tambalen jadah. Ngono lho. Tambalen bola. Bolae metel. Ganti bendrat. Tambalen tetel ngono lho. Bolae metel tambalen tetel. Tambalen tetel. Lho. Tetele mambu. Digoreng maneh. Kok digoreng maneh? Lah tetel mambu gak digoreng lah. Tetele mambu pakakno asu. Pakakno asu. Asune turu. Ya bugan. Kok asu kok digugah? Lah asu turu gak dibuka ya. Asune turu gemplangen alu. Gemplangen alu. Lho. Alune cuklek. Gawe sing anyar. Nah, alune cuklek gemplang no arek. Gemplang
sumeten. Wong arek kok sumeten. Lah mati gak disumet apa? Kon niku gak pecus kok niku Tet. Parikan niku gak pecus. Apane wis awakmu aku sing medhayo. Ayo. Yo. 1 2 3 4. Kula nuwun monggo. Asune teko. Kok so asune teko Tet. Kok niku goblokmu. Kula nuwun monggo dhewe teko lak ngono kok so. Ayo. Ulangi. Yo. Ayo. Asune teko. Wis kon niku gak iso kon lagu iki jelas kon gak iso. Wis ayo gawe ngerep ae. Gawe ngerep nang ayo mlebu mangan. Ngono ah. Iya. Ayo dadi 1 2 3 4. Asik. Oh. Asik. Oh. Pring reket gunung gamping gempal. susu mentek-mentek bokong gede mendal. Cangkeme bejat. Apa itu? Wis kok niku pariamu ku lho ngono tok. Kon lho pariamu sapa sih? Pring reketek gunung gamping gempal. Susu mentek-mentek bokong gede mendal. Tak gawekno liyane kon cek gak iso. 1 2 3 4. Keripit hai tulang bawang awak untung jerit-jerit manuke kecepit lawang. Wis minggato kok iso wak untung jerit-jerit. Wong awakmu parian aku karek nerusno kok mesti kok lolono sih. Parikamu ku tekan kono tok. Manuke kecepit lawang sing dan lho bokonge bendal. Ana wong sugih liwat nek. Oh. Lho. Danyange tolong metu. Wah, oncene 2 meter. Wong sugih. Monggo, Pak. Tambah ganteng rek. Wong sugih iki maca ya tambah bagus. Kacau iki. Mari tuku trek, mari tuku mobil. Lho aku tuku motor mendina motor-motoran. Motor-motoran. Yo iya. Temen tapi digawe arek-arek. Motor-motoran kuwi motor plastik. Oh, plastik. Kabare mari panen ya. Oh, mari panen aku. Panen semangka ya. Semangka, jagung, dele. Wah, telur rambak. Wih. Panen semangka sak gulut kabare 9 ton setengah. gak percaya. Lho, sak gulut 9 ton setengah. Mosok sak gulut kok 9 ton Lho, setengah. aja gumun sak gulut 9 ton setengah. Lah gulutane sak pira? Oh, Jombang Surabaya. Kacu. Wah, ini. Cari aku krungu-krungu peno sugih ku panen purel jarimu. Sapa kan purer? Panen purer. Iya. Lah wong aku purel panganan apa? Aku blenger. Karo rokoke tak Purel aku kae blenger. Bendina sapa purel? Karek merutele sing goreng. Karo rokoke tak colong. Anjene wong sugih kuwi enak. Oh iya. Ceja mbek kentut. Wah, kentut kakek anak. Iya. Anake gakoran bokot pucuke. Ngene kaya entung aja karo pucuke. Aja sombong-sombong. Lapo? Wong sugih ku nek sombong malah gampang melarat. Ora iso. Dene kono 70 turunan. Pringisan karo wong sugih. Pringisan, cengungu, kelincutan, potonganmu kaya Karo apa? tambah sugih kok tambah sombong. Lho, ya jelas.
Wong sugih nek gak sombong, kurang kesuwur. Oh ngono ya. Iya, wong sugih macak sak macake gak ada sing komplain. Bah, macak peok, bah macak jeglok, iki urusane wong sugih. Mergo sugih. Heeh. Gak ono sing komen. Oh iya jelas. Lah kok aku kok. Coba muntar-muntir iki lapo? Muntar-muntir iki lapo? Lapo muntar iki lapo? Karo. Ojo kene iki ya ro. Bat. Wong sugih kok goblok kene. Wong sugih kok goblok piye? Buktine karo. Apa wong sugih? Syukur kon. Jangkrik. Lah apa? Wong enak-enak lho kok walik siji. Sebalik apa? Iki ya. Iki diwalik. Iya. Oh, gak krasa. Sepisan rasane ya apa, Det? Selop. Ping pindho, Selop. ping telu. Nyonyor brongosku kenyos temen iki. Lara ta? Ya nek lorone gak Lara ta? enggak. Lara ta? Ya wes. Ji taji. Apa? Wong sugih kok semrawut ngene. Semrawut piye? Ngene iki brengosmu cukurin ngono ae. Wah, gak iso. Tambah ganteng kon. Ora iso iki kanggo pates-pates sing golek dhuwit jarene. Cukurin tambah Gak ganteng. apa. Muga-muga kelelek. Muga-muga kelelek aja tonggokane. Ji, sik Ji, mumpung petuk awakmu. Saya tanganmu. Natong. Asem iku. Aku iki asbak ngono. Lho yang ngene wong sugih petuk kanca digawe asbak. Oh iya gak apa-apa sugih kok. Ji, Apa? sepurane aku ngomong nek embong. Jane aku nang omahmu cuma ketemu ning kene. Heeh. Terpaksa aku ngomong nek kene. Ngomong apa? Wayahe bayar BRI Ji. Kurang 2 juta utang. Awakmu utange ra ngomong kok dadak nyaur ngomong aku kepantasan ngono, Meneh iku wayahe bayar BRI Ji. Wah, kon bayar BRI, bah, kon bayar syariah. Nyile 2 juta lho Ji. Nyile 2 juta. 2 juta. Wulan ngarep tak balekno. Nemen ta? Yo. Gak kurang. Wis 2 juta. Sisa takon iku. Mesisan, wong percaya sugih, wong percaya sugih, wong percaya sugih. Ya wis 4 juta Ji. Cukup? Wis cukup. Lah anakmu? Lho iya. Sisa tak. Anakku meneh wayahe bayar SPP. Lah. Wis 5 juta, 5 juta. 5 juta? Iya. Cukup? Wis. Kon piye? Aku ya padha ae kakake 5 juta. 5 juta? Iya. 5, 10. Heeh. Duwe sertifikat. Kayak apa sih? Loh, lagi utang itu. Untuk jaminan, Bro. Walah. Si duwe 10 juta kok nganggo sertifikat. Biarpun itu 10 juta, itu untuk kepercayaan, blok goblok. Kelarangan sertifikate. Iya. Lah duwe sertifikat tak utangi. Yo, nek sertifikat tapi yo Bu Omah. Bu Omah. Doma. Iya. Temen, tapi nek gak nyaur, sertifikatmu tak sita. Yo cabang sing penting aku butuh. Nah, ngono. Gak masalah. Sakene. Heeh. Aku karo awake kanca. Iya. Ya toh? Ora usah utang. Lho, utang Ji. Ora usah. Ah, ngelulu kok niki. Ora nyah. Ya Allah, rek taji rek. Dumun wong loro. Utang lho Ji. Iya ora usah utang kok utang apa kok ge nyaur. Ikhlas aku niku. Ikhlas. Ya wis matur nuwun Ji. Salat tiga ya. Iya. Aja dibuka nek gak jarak jauh. Suwun Ji. Ya, Matur sembah nuwun. Taji ku saiki sajoke sugih. Lumang. Iki temen Lho iki Taji saiki lak tau gendeng arek iki. Kan gak ero. Apa? Kon ora tau gendeng. Lho, Taji ku sugih saiki lu tambah ganteng. Oh ya mbon nek ngono. Ngono talem pinter. Pinter. Iya. Cek karo kon. Matur nuwun Ji. Wah niku. Gak gendeng edan. Apa sih? Apa ngono edan? Kuntet kok. Ora edan kon. Sing ngelokno sapa Edan? Lah iku Taji edan. Taji saiki duwe sedan. Ya ampun. Sedan kok. Sedan kok. Pancene kucluk ngono. Kan ora ono kocrok. Sapa ya? Kuntet. Oh, gak. Ya apa? Nyimpen manungkuk. Oh, ya ampun. Padha koplake. Lho, ono koplak. Sapa kok? Alamu.
Ya Allah Gusti, awakmu iki lho bakul liwak. Oh, ya mbon. Saiki, oh ya mbuh. Wis jarno sik mulih. Alhamdulillah. Awak butuh utang gak dikei dilungi tok tanpa nyaur. Berarti gak nyaur lho, Ya Det. gak. Seksine wong akeh lho ya. Iya, wis nak bukan didum. Dikeki lho ya. Iya rek, wong anjene sembarang gak koyo saiki taji. Nek biyen mleki. Rupa cek be. Ayo gak cek-cek kok iku ya nek dhuwit ya mesti cash rek. Lho, lho. Lho. Wis ayo nek dibukan ayo didum kok kodok. Asu kok taji kok. Kon iku wis kakek ngomong kok. Le, Ayo kene lho. Tat, Napa? matamu ki lho bloloken ah. Apa? Iki lho mian. Tutut kon iku disebut ustad duweke korupsi. La ilaha illallah, Tet. Takokno wong sakmene kae tak buka isine ya mik iki tok. Taji mangke 2000 iki, Mang. Tet ana pedete sapa iki, Tet? Tolong, lontong. Ayo tolong. Tut, Hah? makanan rakyat teko. Oh, wis sedap. Tet, Ah, ngene iki rego piro, Tet? alah yang go sama layak mek 70 iki. Salah. Piro? 12.000 sosok 500. 12.000. Ayo. Sing datar. Rawa sewu. Ngawur alim-alim mau kene iku. Pak tolong. Tolong. Tolong ya tolong bokongmu aja kok. Kan tolong bokongmu kok segol oncene kencut. Garo. Sampai piar. Tut. Ana arek wedok ayu ning ngene tulung ngono ta Tut kan lak gemi ya. Kak, maksudmu njaluk tulung ya apa? Aku mencari penginapan. Sebabnya Aku kate dirabekno makku, aku emoh. minggat. Minggat aku. Le dirapekno rabi kok enak goblok. Emoh. Lho, kon gorong roro jegelongane kon. Kak, Gak kak kejeglok. tawer. Karo. Kon iku ngene lho, Det. Wong arek gak gelem. Oh jenenge rabi gak gelem. Iya. Dipeksa ya minggat. Ya iya. Ngene lho, Det. Wis nek omahmu enak omahmu. Iya. Aku iki kon laro dhewe bener omahku gedhe kamarku mek loro. Lah anakku papat. Sing mburi aku ambek bojoku anakku lho keruntelan. Anjene petik warna-warni iki kere. Lah Leh. ini penae, Pak. Iya wong aku nggo ranji kok anyene. Ngene lho. Omahku ki ya bener tingkat ya. Tapi keluargaku iku akeh. Wong aku kadang-kadang turu nang ngarepe TV lho ya. Terus aku nanti ki masa turu kono Kon dosun. tak tolong ya gelem ah. Dodolen anake kentut. Wis gak saiki ngene. Tolong kon. Aku duwe solusi sing apik. Apa? Kon weruh desa sebelah iki. Ki, gero. Desa Kampung Baru. Etane prapatan ana pos, burine pos ana omah apik. Iku omahe Pak Taji. Ya bener iku kandang ayam. Ora, wak, peh omahe Taji. Runuwo, Taji ku wong sugih, gak duwe bojo, gak duwe anak. Anu bojo. Gak duwe anak, senengane arek nom-nom kaya awakmu. Oh, aku ro sing ndo YouTube iku ya. Iya, Yo, bener. Bayan Taji sing terkenal Bayan tukang selingkuh. Iya, temenan yo. Nek ero arek kaya awakmu, kon njaluk Fajero. Njaluk Fajero ditukokno. Itu kok ana temen ya. Iya. Kambucuki lho ya. Pokoke awakmu ku Ya wis lho. Gak. loro. Iya. kudu pinter ngerayu. Loro ya aku. Pak Taji, aku sayang padamu, aku cinta kamu, aku pasrah sampean Pak Taji. Wis, Tapi donyane akeh temen, Pak. ya Allah Gusti. Donyane Taji ku gak kena diitung. Kok nek kepethuk wong iku mek situk syarate. Apa? Lah yo. Lah kok ngono sih? Ngono tak Taji ku welas. Gak kenean wong. Gak kena, gak iso. Nek krungu ngono iku langsung greweli. Kerjeng ngono arek. Njaluk apa dituruti. Wis ngono. Ya wis tak rono yo. Etane perapatan. Keren yang keren. Iya. Etane perapatan ono pos.
burine pos. Wis. Iya, ya wis ya. Iya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih wis warna-warni. Oh, sibuk meletek. Dud. Ndane ya arek kaya ngono mak selenet. Kok selenet? Dud. Iki nggo perkara lho, Dud. Tambah. Lah ya apa sih kebabakan. Geger ya wis. Kon kok duwe pikiran kaya ngono iki lho ya. Loro atiku ambek taji. Loro ati perkara apa? Iya. Mangkel aku. Sapa iki? Syukurku tak. Ojo kurang ajar peno wong loro. Tuwek-tuwek gak padha nyebut. Tuwek-tuwek gak jelas. Nang kene mono arek wedok liwat apa enggak? No arek wedok akeh sing liwat. Nek sing liwat banci aja gawe iki. Kurang ajar. Sengak. Sengak kuwi. Apa sing gak iku? Nek sing karo ndangak. Cangkeme bejat iki. Oh, mon iya. Depelak ngocak Madura. Ngocak mondek iya. Iya ngocak Madura, reng Madura. Kakek. Apa nak? Ngomong apa sih? Mon tanya anake awakmu. Tang anak kemah. Oh, bede. Beda apa kak? Bede gelen. Mbak penuh iku minggat ana rong dino gak mulih-mulih. Ndak nyanyi nak. Mbakmu ndablek kok nakal susah tak bacok karo. Buk, Raine wis kaya iwak keting. Apa? Sampean ndelek tang anak. Tang anak. Oh, tang anak. Todus. Apa todus? Motone wedhus. Demon lo bisa ngocak Madura jok ngocak jok sembarangan peno mek iso ngomong Madura tak bacok cerok. Tak enggok-enggokno mati tetanus peno. Hau. Ayo. Ngerti anakku apa enggak? Buk. Anak sampean arek cilik, Lencir ayu koyo aku. Walah. Weh. Ngene lho, Dar. Aduh. Karo sapa? Dar sapa? Darmanto. Iya. Kurang ajar. Ajar. Kurang ajar. Iya anjene. Lho. Kene nak. Wis gak usah geger. Meneng. Aku ngomong ambek anakku. Apa, Pak? Kok apa pak iku lho? Pak kakekmu ku. Bu, Ya, Bu. peno, mae peno iki ambek wong loro digojloki, dilok-lokno kon dadi anakku ya apa mek gak iso mbales budine wong tua tak pateni saiki. Tak balesi. Balasan. Kon aja nakal-nakal. Apa? Nakal persamu aku arek TK. Ya apa. Kate lapo kon? Ate apa, Mas? Gak terima. Makmu dilokno kaya ngono kon jek gak trimo. Oh, kon belane palekmu kon. Balik kakekmu. Kon gak ngerti sapa? Hah? Sopo? Gak ngerti sapa? Sapa? Ini ngene bapakku. Sapa? Pikir. Duwe anak gak tayo, gak ngangkat sing dipele. Weruh kon biyen lahir ketok ndasmu tak dresepno maneh nak. Wong anake kok didelesepno. Wis, gak kakek ngomong cak. Peno ngerti sing jenenge anakku Sanana Disco. Oh, delek Sanana Disco. Iku anake sampean. Anakku. Bapakku nanti. Sanane kok anak sampean. Anakku. Lho, arek ayune ngono kok mbokne kaya gapura ngene. Kurang ajar Kandangnya terus. Kadang-kadang kalemu. Sampean gak usah bingung-bingung. Desa ngarep iki lho sebelah. Etane prapatan ana pos, mburine pos ana omah wapi. Anakmu digawa taji mrono. Anakku di kota Ji. Diedel. Kurang ajar. Mbah diapakno iku. Loh. Taji
Taji. Iya. Bayan gendeng iku. Iya. Aduh nak. Mbake peno digawa Taji nak. Taji sing tuwa iku. Tuwek. Mak iki gak iso meteng maneh nak ya apa mesti digawa Taji nak. Ya ndi iso meteng wong banci ngono. Olah lanang kok meteng kakekmu kuwi. Mikir. Sebelah kono. Etane perapatan. Moncak-ocakan ring Madura. Ketempeng putih mata alung putih tulang. Artinya apa? Artinya apa? Kok tak WA? Oh iya. Ana Madura basane Pak ketimbul. Daging lo meleder lo kolak. Taji, mate itu ke tangan-tangan ente. Mate Ji. Ayo boleh. Ngono ki lho kaya duwe anak nyambe kaya apa lho. Aku mangkel Tet. Mosok utang duit gak dikei. Aku mbek awakmu mosok wong tuwek-tuwek dikei duit 2000 ripis iki lho. Tapi ya apa nek ana masalah gak wurung aku karo awakmu sing renting-renting. Lho iya ta. Masalah sing gawe perkara ki awakmu. Ayo dipisah ayo. Ayo.